Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dinna wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Sumunar padang kekancaran, pedhot sumilak dening cahyaning Al-Qur'an. Wayang golek pitutur muga bisa dadi tepa palupi ing tindak kautamen. Sugeng midhangetaken babaring crita wonten ing Masjid At-Taqwa, Perumahan Bayangkara Pulisen, Boyolali, Jawa Tengah. Trio mangu mangungkung kaduhan lirleno tanpa kanen yen tan turut amengku dia utama surep nata nagara kepareng ambuka wiwaraning kandha ginupit langening budaya luhur muga bisa dadi tepa palupi ing tindak kautamen. Aning punika tawarnane nagari ingkang kaeka Edi Dasa Purwa kaeka marang sawiji Edi linuwih Dasa 10 pramila lamun ngupadi nagari 100 tanantuk kalih 1000 tanantuk tetiga. Aniki punika tawarnane nagari Kesatuan Republik Indonesia.
satemah nagari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah lipah loh jinawi toto tentrem Kertoraharja. Loh subur kang sarwa tinandur ijo royo-royo gegudhongane ngrembaka woh-wohane ripah lakuning dagang layar nahkoda bagulan siang pantaran ratri dantan wonten pedote Raharja karono sakabehing bupati, mantri, polisi, abdi saiyek-saika kapti ngupadi raharjaning nagari katingal saking katebihan pamoring Kasultanan Demak Bintoro jumineng sawijining nagari kang misuwur minulya yaiku Demak Bintoro negari agung pinayungan wahyu ilahi kang sumunar pepadang agami Islam wonten ing Nusantara sintenata ingkang kapareng lenggah datan sanes nainggih tetunggule manungsa pilihanipun Jawata nainggih punika Sultan Trenggana raja pinilih wicaksana ing budi landheping penggalih teges lan jejeg anggone nglampahi ajaran syariat agami Islam welas asih marang kawula tresna marang sapadha-padha ing rikala semanten hanggelar pasewagan ageng para nayaka praja lungguh jajar kanthi tata krama para adipati lan punggawa ngadhep kanthi sembah pangabekti Prabu Sultan Trenggana lenggah ana ing dampar kencana sinebut wibawa kadewatan sintenata ingkang kepareng lenggah datan sanes Senopati Fathahillah saha panjenenganipun Sunan Kudus ingkang tansah paring pitutur utama dados penasehat jejering tiang asepuh ingkang tansah nuntun dhumateng tindak kautamen para nayaka prajanipun Demak ora mung jaya babakan pemerintahan olah gladen peperangan nanging Demak Bintoro satunggaling wilayah dakwah Islamiyah penyebaran akidah tauhid kanthi cara santun nggunakaken budaya Jawa minangka wasilah Demak negari ingkang adhedhasar hukum syariat tata negara adhedhasar nilai keadilan lan musyawarah Demak negari maritim ingkang kiat armada laut Demak negari ingkang kiat pendidikan agami jalaran kathah pondok-pondok pesantren ingkang dipun ajaraken dening para alim saha ulama mekaten menggah wijang wijiling pangandikan Prabu Sultan Trenggana
nayakaku kabeh wae padha gatekno dina iki ingsun bakal paring pitutur utama magepokan persatuan saha kesatuan ingkang ndadosaken mujudake kekompakan bangsane kerajaane awake dhewe ya Sultan Demak Bintoro. Noninggi Sultan kawula pun fatahillah tansah sendika dawuh punapa ingkang dados pituwah Sultan. Jumbuh karo ngendikane Gusti Allah ana ing surat Hujurat ayate 13. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene Gusti Allah wis nitahake kita kabeh saka lanang lan saka wadon dadi suku-suku dadi bangsa-bangsa supaya lita arafu padha kenal. Nek wis padha kenal padha nguatake tali paseduluran ukuwah. Mula tak jaluk kabeh wae nayaka praja adipati saha para abdi supaya Demak Bintoro iki dadi negara kang gedhe tartamtu kita kedah ekspansi ngembangke wilayah utamine kanggo dakwah Islamiyah. Aku krungu kabar iki Portugis mudhun ana ing Malaka bakal nang Jayakarta tartamtu iki ngusik awake dhewe pramil. Mula saka kuwi tak jaluk kowe fatailah noninggi Sultan enggal-enggal siaga diri sawega ing gati siapno para prajurit aja nganti Portugis nguasai Jayakarta. Mula sakcukupe Purbawasesa tak paringke tak wenehke marang jeneng kita fatailah. Menawi mekaten kawula nyuwun tambahing pangestu nyuwun pamit Kyai aja kesuwen nuthuk bendhe kaping 3 pisan dandan 2 baris 3 budal kanggo ngusir Portugis ana ing Jayakarta. Sendika dawuh kula nyuwun pamit. Sabebyar kang ciranita lahwauta minangka sambuhe kandha sak pungkure pasewagan Kraton Demak Bintoro wis rampung. Para nayaka praja padha bubar kanthi tertib
Nanging ing jaban kraton swasana wis beda. Genderang perang ditabuh alon nanging mantep. Kaya deteking jantung nagari kang lagi siap tumandang. Sultan Trenggana wis maringi dawuh ngiyatake kedaulatan Islam lan bebasaken pesisir kulon Jawi saka pengaruhe Portugis. Fatahillah kepareng tugas nimpin Demak Bintoro tumuju tanah Sunda Kelapa kang mengkono bakal disebut Jayakarta, ya tundone bakal dadi Jakarta. Pasukan darat laut disiapake nglumpuk ana ing alun-alun saka menara Masjid Agung Demak kumandang adzan lan solawat dadi panglipurati para prajurit. Wong wadon lan bocah padha ndedonga ing pinggir dalan ngiringake kanthi pangajap muga bali kanthi slamet. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja angkong ing balakuswa abra busananira saka ing jalane diarsa madangi jagat duk mungup-mungup aning sak pucuking wukir berbabak bang sumirat kena soroting mega lan gunung budaling wadyabala Demak Bintoro lir pindha sorak ambata rubuh. Man ayo man budal man kanca-kanca disiapke. Iya ayo budal nanti Kang aku melu Kang mangkat ayo mangkat ayo mangkat Makan deh. Mangkat. Ayo mangkat. Aku yo mangkat. Mangkat tangan. Mangkat. Aku yo melu ya Kang. Melu. Ojo keri. Ansipe angkane. Aku mangkat perang ayo melu perang kanggo negakake syariat Islam. Ayo mangkat aku yo mangkat pokoke yo. Aku yo mangkat donga Kyai melu nang mangkat budal man
No. Ini orang dari mana ini orang? Ini orang dari mana berani-beraninya menghadang kami orang-orang kulit putih. Kisana durung aku kenal karo sampeyan. Lungguh sing sekeco ayo dirumbuk sing kepenak ora kena, ndak bisa. Ini semangat darah sudah diubun-ubun, ingin aku perang membasmi para pribumi yang tidak mau kami kendalikan. Cobalah Kiana duduk sebentar, oke? Ndak apa-apa. Kisana dalam agama kita warna kulit, warna rambut tidaklah menjadi pembeda, tapi yang penting adalah iman dan takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Mula tak jaluk sebelum dan sesudah, akan lebih baik sebelum menumpahkan darah. Saya berharap Portugis kembali, tidak usah kita perang. No, tidak bisa. Pokoknya saya harus bisa menguasai Jayakarta ini. Jayakarta ini harus menjadi kekuasaan kami. Dengan begitu kami akan leluasa, baik itu menyebarkan misionaris agami kami, juga bisa menguasai rempah-rempah. Ndak biasa. Manungsa kurang toto kesuwen bogem saka cangkringan mati dening aku. Metu coba. Kesuwen yo, kesuwen ora kena, ayo iki, yeah, ayo gini, alah kesuwen, no, iya kena, iya, anggap kesuwen, yo, mutiara. Gocap kacarito atas berkat rahmat Tuhan yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, dengan pekik takbir Allahu Akbar, Fatahillah mampu mengusir, mengalahkan Portugis, sehingga Portugis kendang kalah. Dari Jayakarta kemudian berubah dados Jakarta, ingkang dados ibu kota Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nah, mekaten menggah babaring cerita wonten ing Jakarta nggih, karana miniatur Indonesia, wong Boyolali pun nggih kathah ingkang
wonten Jakarta. Mekaten menggah babaring crita sak winggile sak sudut-sudut Jakarta. Nduk anakku sing ayu sedenok-denok deblong Sri Handayani mrene ondo. Prawan kok yah mene turu wae. Mrene nduk gila-gila. Ya ngosek tak merono tak dandan dhisik ora kepenak arep ketemu karo Pak Solikin, arep ketemu karo Pak Agus, arep ketemu karo Pak Sopyan. Lekmu dodol kok lek sengku semengkut ditotok kaya-kaya kesusu. Ana apa nduk? Biyung ki piye? Apa urung di SMS karo Pak Agus? Mbah kok Pak Agus iki sajake sentimen karo aku. Apa dhisik gara-gara tak tolak? Ora yung aku di SMS perkumpulan masyarakat kene yung jarene kon mulih arep ngenekke buka bersama. Awake dhewe sing enek Jakarta kon mulih jarene arep buka bersama ngono yung kon urunan. Ora nduk kuwi becik matur nuwun dene masyarakat jamaah Masjid At-Taqwa Kampung Bayangkara Kelurahan Siswadipuran dina iki ngenekake pengajian buka bersama. Apik nduk, apik sing jenenge pengajian mangkono nduk bisa dadi sarana ngeraketake paseduluran, ngeraketake ukuah nduk. Ukuah mangkono ki ana 3. Apa yung sing nomor 1 ukuah insaniyah. Ukuah antarane manungsa siji lan sijine sanadyan beda klambi, beda organisasi, beda agamane kanggo njunjung persatuan lan kesatuan tartamtu kita kedah rukun. Ngono ya yung. Lah sing nomor 2, sing nomor 2 nduk ukuah Islamiyah. Ukuah Islamiyah mangkono nduk sanadyan to padha Islame ning karana beda organisasine, beda buku bacaane, beda kiyaine, beda organisasine, kala kadang ana sing beda ning kuwi ora dadi ngopo jer masalah fikihiyah ya yo. Jalaran sing jenenge syariat nduk. Syariat itu ya mung siji, Qur'ane ya mung siji, satu dalam syariat ning beragam dalam fikiyat. Wah, biyongke kok pinter men. Lah iya wong aku kerep dikandhani karo Mas Wahyu. Matur nuwun nduk dina iki awake dhewe karo Mas Gaga karo Mas Adi
sowan ditimbali lumantar Mas Wahyu kon limbuk ana ing Masjid At-Taqwa. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Mas Agus Prawoto Ketua Takmir. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Mas Wahyu Haryadi. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Pak RT telu Bapak Sarpan iki Purnawirawan nek kleru dibedil kowe engko lho. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Ketua RT Papat Pak Sop Iyani niki nggih Purnawirawan bedile yo ijek antep. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bu Sri Handayani. Wah, wis ora bancai ya. Sri Handayani Bapak Ketua RT Gangsal. Matur nuwun dumateng panjenenganipun tetungguling dapur Bu Siti Mukromatun bagian konsumsi sing renek iki engko awake dhewe kapiran. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Pak Solikin ingkang sampun kepareng berkahi saha Pak Susmono ingkang sedhela maneh bakal nindakake rukun haji teng Mekah Madinah. Mugi-mugi mengke berkah dayani sedayanipun. Mas Gaga dibayar larang-larang kok ya mikir dicekel. Nggih Pak Dalang mboten dawuh. Kenalan. Ngadeg. Yo, kenalan, nama lengkap. Perkenalkan dulu, nama saya Gagasila Anggadinata Pak Dalang. Waduh, Gagasila Anggadinata Mangku Bata 5 Ambruk Sanga. Ya. Alamat Sangrahan Trayu Banyudono. Nganter aku kon juruk ke Taman Safari. Bu niki dagangan kula. Mbok menawa pengen mantu elek-elekan. Ngapunten aja nesu lho ya. Ora kena nesu lho ya. Aku yo mak printing ngarani kowe iki yo mak printing aku yo ora tega jane. Tapi ya, yo raketan salahku. Matur nuwun niki Mas Adit Tia Orjen. Apa njala apa? Yo mugi dipun paringi sehat walafiat. Saged kangge tangga. Prasasat loro tananto jampi mbok aja amung lamis kang wis dadi
banjur ijek akeh tulodong kumandang cita urip perekoso pilih sawiji ngendi kang suci kanggo bisa prasasat loro tananto jambi mbok aja amung lamis kang wis dadine banjur dicet akeh tulodong kumandang cita urip perekoso pilih sawiji ngendi kang suci kanggo bisa mukti. Matur nuwun. Aja lamis, Nduk. Lagu iki ora sembarang lagu. Nuduhake kita ya lesan ya ati. Dadi wong Islam mangkono aja lamis. Poso mangkono luwih-luwih ana ing dina iki, Nduk, ya aja lamis. Nek poso ya poso lahir batin. Aja mung lahire batine ora poso. Akeh wong poso, Nduk, ora entuk ganjaran, jalaran, ora iso ngendhalekake batine. Ngono ya, Yung. Mula Nduk dina iki aku ya gawe pantun kanggo masyarakat jamaah Masjid At-Taqwa Bayangkara. Mengke ngomong cakep ngoten nggih. Senja datang langit merona, adzan maghrib segera terdengar. Jamaah Masjid At-Taqwa bersama buka bersama barokah penuh rahmatnya. Tepuk tangan dong. Jalan-jalan ke kota Solo, pulangnya membeli kurma dan roti. Jamaah At-Taqwa Pulisen kompak selalu menjalin ukhuwah sepenuh hati. Jebule siswa dipuran Nduk ora Pulisen. Wah Wahyu iki kekeki alamat Google mau diblasok-blasokke. Mas Andayani. Ya ora apa-apa.
Nduk, sing jenenge urip ana Pasrawungan Agung masyarakat mangkono ya gampang-gampang angel, jalaran awake dhewe ana perumahan, akeh maneka warna masyarakat sing background-e beda-beda. Mula nduk kowe tak sangoni kuncine 4 L kaya bengkel wae ya heeh. L sing nomor 1 nduk kuwi lugu. Lugu kuwi apa ya? Lugu kuwi apa anane? Nek duwe ya ngomong duwe, nek ra duwe ya ngomong ra duwe, aja gumbedhe. Engko ndak nek pas kowe ke Taliban apa ke paten terus disyukurke karo liyane. Dadi wong ki lugu apa anane ngono ya Yung. Lah sing nomor 2 Yung. Sing nomor 2 nduk kuwi lagu. Weh, ana gendinge ora ya maksude lagu kuwi gendinge masyarakat perumahan kene apa wayahe gotong royong ya gotong royong. Ora kok nglibet wae sok sibuk. Mriki nggih enten. Mboten mau izin SMS mboten mangkat. Wayahe sambatan ya sambatan, wayahe urunan kaya dina iki ya urunan. Lah sing nomor 3 Yung. Sing nomor 3 nduk lega. Lega kuwi godhong kates nglegani masyarakat. Wong teko wae bar kuwi nglibet lek lunga ya ora apa-apa. Mriki nggih enten. Ora mangkat apa SMS. Lah sing nomor 4 Yung. Sing nomor 4 nduk kuwi legi. Legi mangkono ulat manis tabasumuka fi wajhi akikalaka wa ala sedekah. Senyum di hadapan saudara kuwi sedekah. Heeh kok Yung aku mau ya wis senyum-senyum ana ngarepe Pak Handayani. Aja digodha ya. Kae wis purnawirawan. Nduk iki raketang awake dhewe udu-udu tenaga jarene masyarakat RT 345 do arep buka bersama ana Masjid Takwa. Ayo lek golek bis mulih ya, mulih di SMS karo tanggane mulih raketangku gelar-gelar kloso ngancani Bu Siti Mukromatun sing arep ngliwet kadang lan liya-liyane. Ayo budal nang Masjid Takwa. Ayo Yung, aku engko tak nata kursi ya Yung. Aku engko tak melok raja-raja. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih Bapak Ibu. Salam kenal kula puji ana puji saking sambi ya. Padha mboten? Bagus pundi Bu? Bagus iki bojoku mau ndi mau tak takonane. Bagus ndi? Nek bagus iki engko turu karo iki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, matur nuwun. Lumantar kalian Pak Wahyu kawula tinimbalan wonten ing Masjid At-Taqwa siswa dipuran nggih Bu, mboten pulisen nggih. Ngapunten, waduh Pak Wahyu ngapunten. Bapak Ibu ingkang hormati, gandeng dari beberapa menit, makaping-kaping kita poso, gitu. Makaping-kaping kita poso. Kira-kira posone awake dhewe sudah berdampak, sudah berimplikasi terhadap kepribadian kita pun apa dereng. Bapak Ibu ingkang hormati, bilih ngendikane Mas MC wau, tujuan daripada
puasa endingipun takwa. Takwa makaten nglakoni rukun Islam niku nggih takwa. Nglakoni rukun iman nggih niku nggih takwa. Terus kathah ingkang saged kita lakona. Ciri-cirinipun tiyang beriman kan ngaten kathah. Bapak Ibu ingkang hormati, nah ngaten. Kula bahas mboten kathah-kathah kemawon. Wonten ing surat Al-A'raf ayatipun 56. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa utuhu khaufan wa tama'an inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Wala tufsidu fil ard, janganlah berbuat kerusakan di muka bumi ba'da islahiha, setelah Allah mengadakan perbaikan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki juga terkait kalian fatwa Majelis Ulama Indonesia magepokan kalian membuang sampah. Ya, membuang sampah. Wonten ing ayat mriku dipun tutup inna rahmatallah, sesungguhnya rahmat Allah qaribum, dekat, minal musinin, orang-orang yang berbuat kebaikan. Nah, Bapak Ibu yang hormati, membuang sampah sembarangan itu merusak alam, merusak bumi. Jenengan bucal plastik. Nah, niki berdasarkan penelitian mahasiswa Universitas 11 Maret. Nah, buang plastik bungkus tempe. Nah, ini Bapak ya. Ngeten iki mboten bosok 20 tahun. Jenengan bucal set delalah teng sawah. Sawah Pak Tani nandur pari, delalah nek ndure plastik. Kira-kira tandurane rekoso napa rekoso? Rekoso kaya awake dhewe golek duit. Bisa jadi jenengan rekoso niku karena buang plastik ngrekasake tanduran. Gitu? Dile 20 tahun. Terus Bapak Ibu, niki ora bosok 400 tahun. 400 tahun, Bu. Melih. Nek ngeten iki, Bu. Ora bosok 600 teko 700 tahun. Lah sing medeni, Pak, ila yaumil kiamat ora bosok niki, Bu. Tidak terure. Tidak terure. Mila ibu-ibu sedaya mawi buang sampah ngatos-atos. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah dekat dengan orang yang berbuat kebaikan. Berbuat baik tidak harus dilihat banyak orang. Justru di saat Anda berkesendirian, keimanan Anda diuji. Itulah keimanan sejati. Maka hati-hatilah ketika kita buang sampah. MUI menghukumi haram. Insya Allah jamaah yang berkenan hadir pada kesempatan hari ini adalah orang-orang yang terpilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang akan diselamatkan baik di dunia maupun di akhirat. Allahumma. Sekian dari kami, billahi fisabil haq fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan dulu. Inna wa maulana Muhammadi hanya damawir ilmilan isqom
gawangi mujilahi atombo ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran samanane kaping pindo salat dengi lakon rono kaping telu wong kang saleh kumpul ana kaping papat wedengira ingkang duwe kaping lima diken wengi ingkang suwe asal wijine sapa bisa anglakoni insya Allah Gusti Pangeran ijabahi Tombo ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran samanane kaping pindo salat dengi lakon ana kaping telu wong kang saleh kumpul ana kaping papat wedengira ingkang luwe kaping lima diken wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insya Allah Gusti Pangeran ijabahi insya
pangeran Ijabah